Saniyatu iku ngene, qala Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ute makalah sing kedua iku ngene, qala dawuh sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam, dawuhe sittatun la'antuhum wa la'anahum wa. Sittatun te kelompok 6 minan nasi sange manusa iku la'antuhum iku nglaknati ingsun hum ing sitah. Wa la'ana lan yo nglaknati hum ing sitah sapa Allah taala. Utawi iki iku doaun minangka donga minhu saking Nabi alaihim to maksudna pokoke doa nu nak dimak tak diahno ala maksudna. Doa niku ndongakno to maksudna minhu saking Nabi alaihim ing atase sita. To wakulu nabiyin halis kabehane nabi iku mujabud da'awati iku sing disembadani dongane. Wa fil jam'i shaghir lan niku tetep ing dalam kita al jam'i shaghir mujabun te ana redaksi mujabun bi khasul mudhaf ilaih lan buang mudhaf ilaih. Ai minawawi tegese dongane Nabi disembadani sange Allah taala wa minal khalqi lan sange makhluk. Warwiya lan diriwayat apa kata mujabun biya in klan ya tahtaniyatin yujabu badalan mahali dadi gentine mim. Wal jumlatu te jumlah minal mubtada isa mubtada wal khabar lan khabar halun dadi hal min fa'ilil antum saking fa'ilil antum. Ada 6 kelompok yang mesti dilaknati pangeran. Siji azza itu fi kitabillah. Yaiku kang nambahi fi kitabillah ing dalam kitab Allah taala. Maknane nambahi piye? Eman tegese wong yudkhilu kang lebokno sapa man fihi fi kitabillah. Ma ing perkara le sakang ora ana apa man humi saking kitabillah. Wa awil lan nakwil sapa wong, nakwil tu mengarantikan serampangan. Hu ing kitab Allah ditakwil bima kelan perkara le sihu kang ora sah apa mah. Di orang yang menambahkan aturan dalam kitab Allah. Cek aturan cara penulisan, cek aturan dalam pemaknaan, cek aturan dalam tafsir. Pokoknya nambahi az-zaidu napa fi kitabillah sing laisa minhu. Nomor 2 wal mukadzibu bi qadarillah, wal mukadzibu lan wong sing gorohna bi qadarillah lan ketentuane Allah. Bahwa tekang aran qadar iku ta'alluqul iradati iku gumantunge utawa hubungane irada adzatiyati kamu sedat. Bil asya'i lan pira-pira perkara fi auqatiha lan pira-pira wektune asya al khassati kang khusus. Fata'li kukuli halin mongko utawi gantungna saben-saben keadaan min ahwalil ayan sing pira-pira keadaane ayan. Wi zamanin kan zaman muayyanin kang muayyan wa sabab denan sebab muayyanin kang muayyan iku ibaratene jenenge tembung-tembung anil qadari saking qadar. Nomor 3 wal mutasallitu lan wong sing nguasani bil jabaruti kelawan otoriter. Wal mutasallitu lan penguasa oleh nguasani wong dia bil jabaruti lan otoriter kelan keangkuhan bi fathil ba lan fathai ba bil kibri tegese kelan sombong wal qahri lan pemaksaan. Orang yang sangat berkuasa kemudian cara nguasani ne otoriter, ukurane piye fayu izzu. Mongko mulyakna sapa man bidzalika tasallut bidzalika kan mengkon-mengkon kekuasaan mulyakna man ing wong sing adzalla kang nginakno ing man sapa Allah taala. Jadi ukurannya adalah dia memberi kehormatan orang yang sebetulnya sangat dihinakan Allah. Wahum teman adalah wa iku ahlul batil iku wong-wong sing batil, wong-wong sing tukang lakoni kebatilan. Wa yudhillu lan mulyakna wa yudhillu lan nginakno sapa man wa yudhillu lan nginakno sapa man nginakno man ing wong azza ingkang mulyakna hu ing man sapa Allah. Wa hum utawi man sing azzahu wa iku ahlul haqqi iku ahli hak ahli kebenaran. Terus termasuk yang dilaknati Allah itu pemimpin yang saking kuasanya atau dengan kekuasaannya memuliakan orang yang dihinakan Allah atau menghinakan orang yang dimuliakan Allah. Dalam aturan, dalam perilaku. Qauluhu fayu'izzu bil fa'il lan fa'at fu tafsirin iku dadi ataf tafsir. Wa fi nuskhatin bil lam lan lam li yu'izza man adzallahu wa yudhilla man a'azzahu. Wal mustakhidu lan sing alalo li haramillah maring tanah harame Allah fi fatil kha wa ra harami Makkah tegese harame tanah Mekah wa wa timan iku man wong faala kang lakoni sapa man fil harami ing dalam tanah haram nglakoni mak ing perkara yahrum ingkang haram po fi'luhu nglakoni ma wal mustakhilu lan sing alalo min itrati saking keluarga ingsun dzurriyyati tegese keluarga ingsun wa qarabati dzurriyyati tegese turunan ingsun wa qarabati mak ing perkara haram kang ngaramno sapa Allah.
Wa teman iku man wong faala kang lakoni sapa man fi dzurriyyati Rasulillah. Wal mustakhilu lan wong sing alalo min itrati sangka keluarga ingsun. Maksudnya ing dalem keluarga ingsun fi dzurriyyati Rasulillah mak ing perkara yahrum ingkang haram wa fi'luhu nglakoni minal ma'asi sing boro maksiat wal madzmil boro kedzaliman. Watari kula wong sing ninggal di sunnati maring sunnah ingsun oleh ninggal bili rodi kelawan mengo anha sanging sunnati oleh mengo mergo istighfafan krana nganggep sepele atau nganggep ringan. Fa inna wa mongko satuna wa ta'ala iku layang durura ningali sapa wa ilahi maring kabeh yaumul kiamat ing dalem dina kiamat nazar rahmati kelawan peninggalan rahmat. Rawangi atno hadal hadis ing la hadis rawang riwayatno hadal hadis ing la hadis sapa Tirmidzi Imam Tirmidzi wal Hakim Imam Hakim an Aisyah tang sing Aisyah wal Hakim lan Hakim an Alian sing Ali. Wal maqalah tu salih satu tema maqalah kang ketiga iku ngene kala dawuh sapa Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu. Inna iblis sak temen iblis uga imun ngadeg amama ka ing ngarep sira. Iblis ku ning ngarepmu, ya kudu nuntun sapa iblis ka ing sira ilal batini maring barang batin. Wan nafsalan sak temen hawa nafsu iku an yamini kayu berdiri ing sisi kanan. Mutajawizi makanin ya maka niyamini kategese sing ngliwati utawa ing kawasan panggonan tanganem fil julusi ing dalem lungguh makane maring tempat akhara kang liya. Wal hawa lan duduk apa hawa nafsu an yasarika sange sisi kiri sira mutajawizi makan yasarika ila makan maring tempat akhir kang yen maknane sami. Wa dunya lan duduk apa dunya min khalfika sange guri sira mutajawizin. Tese kang liwati makan khalfika ing panggonan guri sira ila makanin akhir. Wala doa lan anggota tubuh an khalfika sange sekeliling kamu mutajawizin makanan khalaka ila makanin akhir. Nggih sami niku. Wal jabbar lan qaimun sapa al-jabbar apa berdiri faqaka ana ing dhuwur sira yakni bil qudrati kelan kekuasaan apa itu berdiri di atas kamu bil qudrati kelan kekuasaan tabil makane ora kok kelawan tempat istihalati krana muhale makan alih ing atas Allah taala fa wa monggo ta wa yakharuka iku iso meksa sapa Allah ka ing sira ila muradi maring kersane Allah. Fa iblis mongko te iblis ula ana huwa wiyat uka ngajak sapa iblis ka ing sira ila tarkidin maring ninggal agama ai syariat dikse ninggal syariat wa nafsulan utai hawa nafsu iku yat uka maksude nafsu amarah nafsu sing ngajak elek iku tatuka ajak apa nafsu ka ing sira dal maksiate maring maksiat ruwiyat den riwayatno Pak Annahu sak temene Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku kala dawuh ngene Doroba gawe sapa Allah tasalan ing siji perumpamaan yaiku siratan Allah gawe dalan mustaqiman kang jejeg. Wa ala jambi siratilan iku ing atase dua sisine dalan sing lurus mau surani utawi ana pager loro. Fihi makang iku tetep ing dalam surani abwabun te pira-pira pintu mufattahatun kang den buka. Wa ala abwabilan iku ing atase pira-pira pintu suturun te pira-pira satir, pira-pira kelambu utawa satir murkhatun kang den klembrehno. Satir sing sampai menyentuh bawah. Wa ala babi siratilan iku tetep ing dalam pintu dalan mau dain te ana sing ajak-ajak ya kulo ngucap sapa dain ya Yohanes. Ya manusa khulu mlebokno sira kabeh asirata ing dalan jamian halis kabehane. Wala tata rajulan aja menceng sira. Maksude aja sanan sira aja menggok sira. Wada inna najaja yat kang ngajak sapa dain min faqis sirati saing dhuwure sirat. Fa idza arata mongko nalikane ngersano sapa alinsanu manusa yaftaha ento buka sapa insan seane perkara mintil kalabwa bisa mengkon-mengkon pintu. Kala mengko dawuh sapa dain min faqis sirat dewe wa hak cilaka sira. La taftahku aja buka sira ing hadal bab. Fa inna ka mongko sak temene sira intafta lam buka sira ing bab talij mongko bakal mlebu sira ing bab. Terus dawuh Kanjeng Nabi fasiratu mutangka utawi sirat dalan sing lurus wal Islamu Islam. Wasurani te buah pembatas iku hududu iku pira-pira batas-batas sing digawe Allah. Lawal abwabu te pira-pira pintu al-mufattahatu kang den buka iku maharimu wa iku barang-barang sing diharamno Allah. La wadzalika da'i te mengkon-mengkon sing ajak-ajak ala rasi sirat iku kitabullah iku Quran. La wadzai te kang ajak-ajak min fawqihi sanging dhuwure sirat iku wa idzullah. Iku nasihat sangka Allah sing fi qalbi kulli muslimin kang ing dalem atine saben-saben wong Islam. Terus sakniki nurani. Rawan riwayat yang hadis sapa Ahmad Imam Ahmad wa Muslimun lan Imam Muslim. Terus wal hawa yatu ka ila syahawat niki sak paket. Wal hawa te hawa nafsu yatu iku aja po hawa ka ing sira ila syahawati maring perkara syahwat. Ai ila muradatiha tegese maring perkara kang den karepno syahwat. Wa dunya te dunya utatu ka aja po dunya ka ing sira ila ikhtiyariha maring milih dunya wa taqdimi halan disekno dunya alal akhirat ing atase akhirat.
Qala syairu min Bakhril Wasid. Subhana man anzalal ayyama manzilaha wa sayyaran nasa marfudan wa marfuqa. Subhana man kelan suci zat anzala kang nurono sapa ladi al ayyama ing pira-pira dina manzilaha ing posisine ayam, ing posisine ayam. Setiap hari ya seperti ini wa sayyara. Lan dadekno sapa wa annasa ing manusa marfudan ingkang kabuak mesti terlempar sangka sejarah wa marfuqan lan ana sing diangkat. Fa'aqilun mongko te wong sing dene akal fatinun kang cerdas iku ayat. Kadang dadi ngrepotno apa madzhabibu pira-pira madzhabe akil. Wa jailun lan kadang wong goblok kharikun kang goblok banget iku talqahu metu isirahu ing jail kharik marzukan ingkang den rezekine. Hadza utawi iki ku Allah di perkara taro kakang. Hadza utawi iki ku Allah di ku perkara taro kakang ninggal apa ladi alal baba ing pira-pira akal ditinggal khairatan halis sing bingung. Wa sayyara lan dadekna apa hadza akila ing wong dene akal anikhira kang banget pintere zintikon ing dadi kafir zintik. Waqalan dawa sapa asyairi sairin Bakhril Kamil al-Matsu annasu te manusa mislu zaman ihimikut mislu zaman ihimiku sepadane zamanin nas. Iku padha karo qadil khida, padha karo wong sing gawe ukuran-ukuran potongane sepatu ya ala misale ngatasé sepadane sepatu iku. Maksude wong iku antar zaman wis padha kaya sepatu disesuaikno sikile, antar zaman disesuaikno konteke warijal yudahrika. Utawi lanangan ning masa sira iku mislu dahrika iku sepadane musimum fi taqallubihi ing dalem wolak-wali dahar wa halihi lan tingkae dahar wa kadalan kaya mengkene ida fasadana likane rusak apa zaman mesti jaro dadi rusak apa al fasadu kerusakan ala rijalihi ing atase lanang-lanange zaman maksudnya nak zaman rusak penghuni zaman itu ya ikut rusak lawala do utawi pira-pira anggota iku tatu aja-aja apa ado kang sira ila dzunubi maring pira-pira dosa jenenge anggota mesti nuntut kowe nuruti kepinginan dosane. Terus wal jabbar uti Allah ingkang Maha Jabbar, Maha Agung Jalla wa Azza iku yatuka iku ajak-ajak sapa Allah sing jabbar ka ing sira ilal jannati maring swarga wal maghfirati lan den sepura. Wala dawu sapa Allah taala ulaika yad'una ilan nar. Ulaika te iku yatu iku ajak-ajak sapa Allah, ajak-ajak ilal jannati maring swarga wal maghfirati lan den sepura. Mun iki sedawe sak paket apa kare. Faman moko te sapane wong ajaba nyembadani sapa man iblis ing iblis ai du'ahu tegese aja-aja iblis wong sing nuruti iblis dhapa mongko ilang anhu saking man apa adinu agama ail millatu tegese tatanan al muhammadiyatu kang bangsa kanjeng Nabi Muhammad wong nuruti iblis mesti kelangan agama waman te sapane wong ajaba nyembadani sapa man an nafsa ing hawa nafsu dhapa mongko ilang anhu saking man apa arruhu apa ruhe manusa il insanu tegese ruhe manusa maksudnya roh unsur kemanusiaannya dia akan hilang kalau menuruti nafsu. Wa ya te kang aran roh latifatun barang alus alimatun kang alim, mudrikatun kang metuki raqibatun kang kasusun ala ruhil hayawani ngatasi roh ing bangsa barang urip, alladzi kang wa kang teladi jismun jisim latifun kang alus. Mambauhu kang utahi tukulane jisim, iku tajwisul qalbi iku apa bolongane ati aljusmani kang bangsa jusmani. Yantasiru kang dadi gumelar apa ikilah jisim biwasilatil uruq iklan lebab pira-pira napa otot utawa napa saraf utawa otot ila sairi ajzail badani maring sekabehane sisi-sisi badan. Waman disapani kang ajaba nyembadani sapa man al hawa ing hawa nafsu dzaba mongko ilang anu sange man apa alaqu akal. Wa te kang aran akal iku watun kekuatan di nafsi kedewaan anatika kang iso ngucap alatikang yusiru kang gawe isyara biya kan nafsina itika sapa kula ahadin saben-saben wong siji bikali iklan pengucape ahad ana-ana. Wa te iki akal iku alatun alat laha kang tetep wedi alat fil akli iku biman zilatis sikini. Kelawan posisi koyok peso binisbat lan kanisbatno ilal qatek marang wong sing pengen ngethok sesuatu. Jadi kamane akal untuk manusia itu ibarat orang ingin memotong sesuatu hubungannya dengan peso. Maksudnya peso itu alat untuk memutuskan apa? Sesuatu. Akal ya sama alat untuk memutuskan sesuatu. Wa man tasabane wong kok ajaba nyembadani sapa man adunya ing donya dapat mongko ilang anu sange manapa akhirat akhirat. Ya ana krana satune donya udharatuha iku marune akhirat. Marun rival sing njengkel laut jadi apa? Darah. Wa man tasabane wong ajaba nyembadani sapa man ala doa ing karepe tubuh dapat mongko ilang anu sange manapa jannatu swarga. Orang sing nuruti nafsu yang diingini tubuh iku dhahabat anhul jannah. Ruwiyah dan riwayat napa ana sak temene Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kala dawuh sapa Nabi mamin abdin. Ora ana te kawula iku ila walahu kecuali kedue abad betani utawa ana omah loro.
Baitun to masita fil jannati ing dalam swarga, baitun anu masing sita fil nari ing dalam neraka. Fa amal mukminu ana pun te wong mukmin fayabni mongko mbangun sapa mukmin baitahu ing omahe man fil jannati ing dalam swarga. Wa yahdi mulan ngrusak sapa man baitahu ing omahe man fil nari ing dalam neraka. Wa amal kafiru ana pun te wong kafiru fayahdi mongko ngrubuhna sapa kafir baitahu ing omahe kafir fil jannati dalam swarga. Wa yabni lan bangun sapa kafir baitahu ing omahe kafir fil nari ing dalam neraka. Rawahu Dailami. Wa man disapani wong ajaba iku nyembadani sapa man lillahi maring Allah taala dhahabat mongko dadi ilang anhu sange manapa sayatu pira-pira kaelean wa nalalan merkole sapa man jami al khairat ing sakabehane pira-pira kaapian. Dhahabat mongko ilang anhu sange manapa sayatu pira-pira kaelean wa nalalan merkole sapa man jami al khairat ing sakabehane kaapian. Ruwiya den riwayat nomor ana saten kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ku kala dawuh sapa Nabi layat khula ora manjing aljannata ing swarga sapa ahadun suwiji illa ra kecuali ningali sapa ahad maq'adahu ing gondung kuwi ahad minan nari sangin neraka law asa diparil elek sapa ahad. Jadi enggak ada seseorang yang masuk surga kecuali ditunjukkan tempat posisinya dia di neraka law asa diparil dekne dadi wong elek. Mergo liya dadi supaya nambahi sapa man syukron ing kesyukuran. Walat khululan ora mancing annara ing neraka sapa ahadun suwiji illa ra kecuali ningali sapa ahad maq'adahu ing gondung ahad minal jannati si alaihi ngatasé wong hasratan dadi tuna. Rawang riwayat nang hadis sahih Bukhari Imam Bukhari. Mun nggih kula terangno nggih. No? Nglaknat. Mboten bahasa Indonesia. Ya, da'a itu kalau mutaaddi dengan atut takdiyah no, tergantung alat takdiyah. Jadi misalnya seneng bahasa Arab seneng ora ghibah. Bahasa Arab seneng berarti positif. Nah, alaiha negatif. Kadang-kadang ya seperti itu memang bahasa Arab. Mulane ono ayat mu simpel laha maka sabat wa alaiha maktasabat. Jadi laha karena takdiahnya pakai li. Latihan bahasa Arab ben sebenarnya mlebu swarga iku roh. Karena kabar-kabare iku mlebu swarga iku pakai bahasa Arab. Mulane potensi ke mlebu neraka tinggi kok takoki ngowah-ngowah. Manis muka. Piye apa maknane? Takoki malah takok. Wantem ning neraka. Takoki malah apa? Takok. Nan kula nu susah ana kaul darani malaikat mungkar nakir nek takok nganggo bahasa Arab. Dadi nek sing ra iso bahasa Arab iku potensine loro. Di sepuro mergo wong goblok iku kudune di sepuro. Nomor loro malah tersinggung malaikat. Perkarane ditakoki apa? Ora paham. Karo karena akhirnya jelas gak KTP Indonesia, jadi gak ngarah iso bahasa apa Indonesia, jadi kemungkinannya bahasa apa bahasa Arab. Ya tak terang no. Jadi Quran itu ngendikan laha maka sabat, berarti nak mana nih ini laha iku manfaat kedua nafsu utawa awa-awaan, semua orang itu akan termanfaatkan oleh atau akan mendapat manfaat oleh perilaku positif mereka. Itu Allah mau ngendikan laha pakai li napa? Terus wa alaiha lan marat ki kono maknane melarat maknane dan orang akan menanggung beban karena perilaku buruk yang dilakukan. Niku bahasa Arabe mau napa? Laha makasabat wa alaiha makasabat. Makanya kalau dalam bahasa Arab saya kok ngutangi orang. Ngutangi itu memberi utangan ke orang lain. Itu kalau orang Arab ngomong ini li ala zaidin dainun. Saya punya uang yang di bawah Zaid. Karena orang lain tak diakan pakai ala. Wis rungokno ben kowe sampeyan takoki malaikat iso. Takoki malaikat iku li napa ala? Ya, jadi kalau saya mengatakan li ala zaidin dainun berarti saya punya uang yang di bawah Zaid. Berarti ngutangi. Tapi kalau saya yang utang alayya li zaidin dainun, saya punya utang kepada Zaid. Makanya kalau dalam bahasa Arab itu misalnya al-malu li zaidin, harta ini milik Zaid. Enggak boleh dibahasa Arabkan al-malu ala zaidin. Ya. Ya sudah gitu bahasa Arab. Jadi kalau da'a alaihi berarti negatif, no? Tapi kalau da'a lahu positif, yaitu pokoknya apa laha makasabat wa alaiha maktasabat. Sehingga di bahasa Arab itu
Allah selalu pakai li dalam menunjukkan otoritasnya. Misalnya lillahi mulkus samawati wal ard. Allah punya otoritas mengendalikan langit dan bumi. Enggak boleh diredaksikan ala wahi mulkus samawati wal ard. Enggak boleh seperti itu. Yaitu kaidah umum ya. Tapi kemudian ya tentu ada banyak pengecualian atau ada konteks lain yang itu tidak harus. Pun kemauan pahami. Jadi Quran itu sering simpel menghentikan apa laha makasabat wa 'alaiha maktasabat. Ya manane ya sudah seperti itulah makasabat setiap seseorang akan diuntungkan oleh perilaku positif yang dia lakukan wa 'alaiha maktasabat dan akan dirugikan oleh perilaku negatif yang pernah dilakukan. Niku Allah mau napa pakai laha sama napa 'alaiha napa pakai laha sama alaiha. Ya begitu seterusnya di hadis. Sehingga perdebatan ulama kalau maknanya hadis itu termasuk itu. Jadi apakah alat takdiyah itu menentukan? Ya jawabannya iya, karena kalau rohiba misalnya seneng, itu wong Arab darani rohiba. Berarti at-targhib fi sunnati Rasulillah, seneng sunah Nabi. Tapi sekali takdiyahnya itu maknanya benci kayak terus wa may yarghabu Ammillati Ibrahim illa man safiha nafsa. Tidak ada yang benci aturan-aturan Nabi Ibrahim kecuali orang sing bodoh illa man safiha nafsa. Kata setengah hadis faman raghiba an sunnati walisamin. Itu sekali alat takdiannya an diganti li, itu faman raghiba li sunnati itu maknanya seneng. Jadi itu bahasa Arab. Mun kula terangno ya. Ada 6 orang sing dilaknati Allah, termasuk az-zaid fi kitabillah. Orang yang menambahkan dalam Al-Quran, yang menambahkan itu misalnya secara penulisan bisa melanggar aturan penulisan, itu yang terkait penulisan. Kalau makna nambahi makna, kalau filsafat ya nambahi filsafat. Pokoknya apa saja sing keceluk mendamai. Jika dalam konstitusi ulama itu ada hal yang menyenangkan kita, yaitu termasuk dosa besar. Bahkan kalau Sayyid Abdullah bin Husain mengatakan termasuk murtad. Tapi kita jangan ngikuti yang terlalu ekstrim lah. Pokoknya dosa besar, tidak usah sampai murtad. Meskipun saya setuju sama Sayyid Abdullah bin Husain supaya orang itu takut. Itu adalah ijabu malam yajib, mewajibkan sesuatu yang tidak wajib. Jadi misalnya kayak di pondok mentang-mentang kue khusyuk terus santri gue wajib wiridan. Itu masalah itu cara konstitusi orang alim karena wiridan itu tidak wajib. Sehingga kadang wong beling ku ya luwih bener mergo ora tau wiridan, mergo pancen ya ora wajib. Cuma ya atine atos wong kok ora tau wiridan. Tapi sing jelas sing wajibno iku salah. Dalam konstitusi ulama itu salah besar. Karena kalau itu ditoleransi, saya ulang lagi kalau itu ditoleransi, maka syariat ini akan tambah beban. Misalnya aja jenis kayak khusyuk senengane wiridan, saat ini diwajibno wiridan. Nah, kiai nengkek santri ini wajib setrikanan kelambine. Kok isin di santri apa? Gak modis. Gak stylish lah isin. Lah sing repot ketemu kiai zuhud, isin nak di santri ketok najis. Senengane sing ketok dosa, ketok zuhud, terus ketok kiri. Senajan tuh ya kiri tenan, tapi wah repot. Karena nanti setiap orang akan mewajibkan sesuai selera. Maka termasuk kriminal besar dalam konstitusi ilmu itu ijabu malam yajib, mewajibkan sesuatu yang tidak wajib karena nanti syariat ini akan kebebanan. Soalnya kok mendingin, semua wajib paham. Wah itu bahaya betul. Selain orang arah kan berat. Ya wis paham ora wajib wis pokoke ora wajib. Ya saya ulang lagi ya, termasuk kriminal besar dalam konstitusi ilmu itu ijabu malam yajib, mewajibkan sesuatu yang tidak wajib. Itu bahaya dalam Islam karena nanti Islam itu berat. Makanya tradisinya ulama-ulama top dunia itu kalau jamaah, saya mulai kecil di Mbah Mun ya padahal ngimami Mbah Mun separuh santri ya bubar, sing ngimami Mbah Mun gak wiridan. Ya karena ya tadi kiai ini rawani ngloroi wong ora wajib. Tapi ya tetap ngajak wiridan wong ora dijak eling pangeran, dijak eling pangeran tapi separuh bubar. Saya pernah makmum di Lirboyo ya gitu. Saya punya teman yang penelitian di Uzbek juga gitu. Tinggal nak maghrib di Mami Mustafa kesunatannya sing separuh napa bubar. Bila perlu 99%. Itu bukan demonstrasi, implementasi dari menghindari ijabuma
Lam yajim. Tapi orang boleh menuduh itu bukti railing pangeran. Itu juga nyata. Memang ya railing pangeran tenan sebubar-bubar gitu. Tapi memang berat. Apa? Kalau itu ditoleransi itu berat. Agama ini jadi berat. Coba kan kiai itu tipikalnya kan macam-macam. Ono sing seneng wiridan, nanti bisa saja muridnya diwajibkan ono sing wengkek. Oh, stylish, carane ketunan ngene, carane kelambinan ngene, wis pokoke mergo isin dene di santri ketok desa. Ono sing repot sing kiai sing seneng zuhud. Santri maca ora oleh, santri kudu ketok melarat. Terus ini semuanya jadi aturan. Itu berat Islam. Napa? Berat. Sehingga mulai dulu itu masyhur itu kalau nanti cerita tentang mriki. Abdul bin Mas'ud kok ana wong duha bendino, wong disweping. Kowe kok nyanyi salat duhur. Maksude wong duha kok lakoni bendino berarti posisine koyo salat disweping. Abu Bakar lebih parah meneh. Pas ada hari puasa itu, puasa Arafah, pokoknya puasa pas puasa enggak wajib. Bojone iku mempersiapkan buka sahur. Iku kila iku sampai kudur-kudur iku bangsane karo saiki golongane apa iku. Alat-alat masak iku ditutuki Mbak Abu Bakar. Karena kamu menyaingi fardu. Napa? Menyaingi fardu. Jadi dulu ulama itu masih orisinil karena agama ini sudah berat. Jadi kalau ada ijabu malam yajib, mewajibkan sesuatu yang tidak wajib, ini bebannya malah berat. Nah tentu selalu ada ulama yang ijtihad. Ijtihad itu misalnya takut wong raileng pangeran terus diharuskan wiridan. Mulane jom geman kuwi muni wajib di bahasa Indonesia wae. Dadi kok nek ketemu Said Abdul bin Husain sing aran Sulam Taufik, lho kok wajibno wiridan? Mboten wiridan iki harus. Sing aran ku wali kutub, sing aran Sulam Taufik wali kutub jenis Said Abdul bin Husain bin Thair. Kula niku mboten pernah enggak baca kitab itu. Sampai sekarang yang baca saya sendiri Sulam Taufik. Meskipun kula ya ora seneng nek ana santri apa ya sing terlalu ra wiridan kula ya ora seneng. Nek ana santri wiridan terus kula ya susah. Biasanya santri sing mau mikir ku senengane terus wiridan. Kan mikir agama kan susah. Coba rukune salat ku 17. Kila 13 ayo kena hafal. Ayo Mustafa lah, ayo ra hafal. Ayo rukune salat ku piro? 17. Ana sing darani 13. Kenapa ayo kan jawab spontan ya. Khilaf ulama iku 17 ambek 13. Ana sing darani 18 ambek 14 ayo. Kenapa? Ayo Mas. Apa? Lah yo opo bacane satu mbakmu. Oh, kakean nggih grup. Saiki kok sesat Mustofa iku. Kamen nggih grup mulane. Ayo kan 17 ambek 13. Mergo ana sing darani bijak litumakninati fi arkaan fi mahaliha al-arba'i ruknan tabian sing sitok darani ruknan mustaqilan. Ngono kok ya bocah. Lha bocah seneng wiridan kan mau mikir, ngapalo 17 ya jajal 17 apa lo cepet. Lah aku wis wong alim sibuk aja apa lah yo. Nomor 1 apa? Niat. Terus. Ayo jawab. Takbir apa qiyam sih? Oh. Awak kan nggih, takbir apa qiyam sih? Guys dihitung bareng, qiyam takbir, takbir qiyam. Telu, terus apa nih? Ayo baca cepat. Fatihah terus. Ruku terus. Tumanina, terus. Tidal. Tumanina terus. Sujud. Wah, berarti ora tau ngaji, ora ono sujud tuh. Sujud mesti diitung tumanina. Ya, apa juluse sing diitung? Sujud tumanina terus. Julus ben sajudatan bahasa Arab ora iso. Terus 10. Terus. Gak terus hitung. Langsung sujud tadi lah dihitung langsung minus 10 terus lagi 10 loh. Julus tasahud akhir. Tasahud akhir, sholawat ning tasahud akhir. Apa? Salam wis piro? Misalnya ngono kan gak seneng bocah, aduk wiridan kan.
Jadi sing seneng wiridan itu perlu dicurigai, siji eling pangeran. Nomor loro pancen moh, hukume pangeran sing mikir ku ora seneng. Terus kelemane wiridan ku wong dikei hak menghayal karepe. Kaya kepen di bojo ayu nu solusine kan ya wiridan. Kepengen sugih ngono ya solusine. Lah yang dia ndak tahu efek negatifnya adalah dekne ra tau eling Allah dengan makna yang digedaki Allah. Coba santri iku kon ngaji kan ben roh hukume Allah halal haram. Tapi mamen wiridan iso gak eling roh halal haram nah dekne men wiridan. Gak iso. Aku serah kelakuane wong yo ora urusan suudzon nih. Wis kelakuane wis sing angel lunas semua macam-macam. Jal kisah kita warai hukumnya pengiran mau ngapalo rukune salat 17. 17 itu nomor pertama 3 iku urutane piye kira roh iku niat, qiyam, takbir apa? Gak niat sedurunge ngadeg sah terakhir. Ora sah karena sing darani niat iku harus bareng. Lu gosek lagi ngadeg apa ngadeg sik lagi niat? Ngadeg sik. Lah berarti niat mbek ngadeg kudu dhisik. Ora tau mikir, nek yo kok dadi ahli swarga ku piye. Mane masyhur ning masjid iku ana wong sekelompok wiridan ndonga ning pangeran. Sing sekelompok diskusi halal, Nabi posisi berdiri sulus. Nak zaut antarane rubu' ambek nisfun. Nak zaujah sumun ambek rubu'. Wes ra. Opo wae, Mbah. Pusing. Padahal hukume pangeran, apa? Ya jelas hukume pangeran. Saiki belajar hukumnya pangeran mbek wiridan dhuwur ndi. Dhuwur belajar hukumnya pangeran sembrono. Allah ngistilahno wiridan niku mau kowe elingo pangeran. Tapi nek ngistilahno hukum yusikumullah iki wasiate pangeran. Wasiat itu barang serius apa gak serius? Serius. Kan kalau di santri khusyuk wis curiga wis gak prospek cara kula wis. Mbah Mun nek ana santri khusyuk sering wiridan kok ngarep diseneni malah. Cung kowe nang seneng am jamaah wae ora tau sinau. Dadi malah diamuk ana santri sering jamaah kok ngarep. Jangan-jangan seneng kayak pelampiasan apa? Tapi masalah kowe wis ra kadung ra seneng sinau, terus ra seneng wiridan. Tambah elek meneh. Kan lha ya elek meneh ya ora seneng ilmu. Wis lawala wis lawala iku akhirat yo ora entuk, ilmu yo ora entuk. Tapi bahayanya senang wiridan di situ. Kadang-kadang mau menghindari hukumnya Allah. Gak siap deh nih diterang hukumnya Allah. Ya mau. Jajal santri warai ngene, "Cong kan abar salat maca iki luwih siap." Jajal ngomong ngene, "Cong nak bar salat apal lo sing rukun kundi sing sunat di." Apa menan nanti ngene, sing sunat ayat iku pira, sing abad pira? Ah tabar aro. Ayo surat abad pira? Ayo Mus, nak iso, tak kei dhuwit saiki. Sunat ana pira gen? Ana abad, ana hayat. Nah abad sing 7 baru bisujudis sahwi. Nah hayat ora terus tak kon ngitung. Ayo hitung sih, hayat pira? Tak kei dhuwit saiki. Wakeh ora trimo 100-200.000. Mau serang saya ngaji sing biasa nggo jalalan ngalor gitu lho. Gak siap. Wah sing hafid lah, gak siap. Karena apa ya? Ilmu itu wis ruwet. Mulane kula yakin para kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Umpama kanjeng Nabi ku isih sugeng, iku ambek wong wiridan, ambek wong ngaji iku Nabi gabung sing ngaji. Kok ngaji ku mesti bener ya mergo nerakno hukume Allah. Tapi nak ndonga, ayo sekarang motivasi ada doa itu keinginan kamu apa keinginan agama ini? Kowe kepen di bojo ayu lho, keinginan Islam apa keinginan kamu? Jawab ya, gak usah munafik. Keinginan kamu, kowe kepengin urip di dhuwit keinginan kamu apa keinginan Islam? Tapi wong sing mulang halal haram, bahwa anjing darani haram, babi darani haram itu keinginan Islam apa keinginan kamu? Keinginan Islam. Mulane tetep dua ulama tak jamin. Ono ulama sing ninggalno nafsu. Awas gak nawani ulama. Lu ya orang yang belajar itu ngomong keinginan Islam. Coba aku nerangno nak niat iku fardhu ain untung ku apa ya? Cong nak salat ku niat ku fardhu, ngadeg ku fardhu bagi sing mampu. Fatihah ku fardhu. Keinginan Islam apa keinginan saya? Keinginan Islam. Tapi nak kowe eling pangeran. Eling dengan makna kelakuanmu iku lho. Eling pangeran kok nyaur utangmu, kok nuruti karepmu. Ayo jawab. Lho gak usah wedi menyang kelakuanmu wis ngono, wis biasa wae. Mulane tobat ya lewat ngaji iki tobat.
Maksudnya yo wiridan tapi wau sak kadare bariku belajar halal haram. Kandhane angel wong-wong. Wong alim tuh orang sing paling ngomong tentang keinginan Islam. Lha untunge apa jajal kaya kula niku jujur nerangno niat iku fardu. Nek ora niat salate gak sah. Maca Fatihah fardu. Nek ora maca Fatihah salate gak sah. Itu keinginan Islam. Tapi aku donga ya Allah, kula kepengin murid sing sopan, sing nurut, itu keinginan saya. Akhirnya serukin aku duwi lu. Tapi ya lucu, dek sopan itu lucu. Mulane kalau biasa ra sopan ada apa? Sopan. Dosa kan nggih sopan malah. Oh, dadi niku tason nok gawe-gawe wis bakate ora sopan terusno wae biasa wae. Ya saya ulang lagi ya, wong kudu mikir. Eling Allah iku apik, tapi maknane eling Allah maknane ning gone ahlul ulama iku eling Allah eling sak ketentuannya. Misale kowe di bojo cerewet. Terus ndonga ya Allah mugi-mugi bojo kula niku dados wanita ingkang shalihah. Terus eling ketentuane Allah. Sing ditakdir di bojo shalihat iku ana aturane. Misale terus eling at-thayyibatu lit-thayyibina wa thayyibuna. Pokoke walhasil eling lah terus al-khabisatul khabisina al-khabisuna al-khabisat wa thayyibatu lit-thayyibina thayyibuna lit-thayyibat. Iya, Allah gawe aturan bojo salihah iku pantese sing lanang yo. Saleh akhire mikir, mboten sidorian Gusti. Ini sementara niat ini saya batalkan. Saya tak soleh dulu baru nanti setelah saya soleh jenengan yang harus ngikuti aturan. Jenengan berjanji yang thayyib harus dapat thayyibah. Akhirnya kan enggak banyak nuntut. Kowe kepen di anakmu alim, saleh, hafal Quran. Terus kowe kudune nuntut. Lah aku iku ngapal ya ora tau zaman pondok beling kok kepen di anak saleh. Iki wis sumbut ta ora? Akhirnya mikir, Gusti saya dulu tak saleh dulu, tak hafalkan Quran dulu baru ndonga anak. Tapi ini kan enggak. Kowe goblok trauma mbek goblokem anak mbok plekotho dadi wong pinter. Lah ini sebetulnya dendam apa kuwapok melarat terus anak mbok peksa dadi sugih. Wong sing ngapok kowe kok anakmu dadi korban. Iku keinginan apa keangkuhan? Jadi wong kudu mikir, tapi nak hukum itu tidak seperti itu semua. Kan kalau nak mbek wong alim hormat. Ya donga sak kadare, jenenge wong njaluk pengirane sak kadare. Nomor 1 ku eling hukume Allah. Ya mau. Ketika ada diskusi ilmu nerangno faraid misalnya, di pojok masjid nerangno faraid. Nak ana mayit mati, iku umun bagiane subhanahu. Nak kowe mojok donga, jajal takoki. Kenapa kok donga ngantos nangis? Utang kula kuwat. Kita udah siap kabeh. Mergo aku wis ngerti kelakuanmu mesti seneng. Nah, wis ora. Ya tapi tetap donga, tapi ya sak kadare. Sak kadare sing nganggo donga sapu jagat wis robana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Lan kula niku fanatik ambek ilmu, kula fanatik. Sing nganti kula ketemu pangeran fanatik. Mergo ilmu itu menjangkau semuanya. Dan ilmu itu juga sing bihi yu'badullah, dengan ilmu Allah disembah, dengan ilmu Allah ditaati. Tanpa ilmu itu enggak bisa semua sudah. Coba kowe misale ndonga ya Allah kula kepengin dadi wong sugih, sing barokah, sing manfaat. Pertanyaannya, ukuran barokah itu apa? Nak sugih gelem zakat, lha ki roh bab zakat. Wong bab zakat ae. Ora kula kepengin di bojo ayu sing nurut. Lu nurut kowe dalam keadaan goblok. Berarti nurut ning kesesatan. Bocah kok ora mikir. Kliru meneh. Ayo, wen roh raimu nek bener. Oh, bakat maksiat pancen. Tapi nek kowe nganggo ilmu, aku iku pantes untuk bojo salihah ta ora? Ngaca. Aturane Allah nak at-thayyibatu lit-thayyibin utawa nak salihah lis salihin. Akhirnya kan mengkaca diri sendiri. Wis ra sedo donga mengke riyen Gusti, salihah mengke riyen tak saleh riyen ngono. Thayyibat mengke riyen tak thayyib riyen. Kare belajar. Wong senengane mendonga addu'a mukhul ibadah. Donga iku sumsume. Ya itu hadis aja iku tok tolabul ilmi fardhotun. Fardune ra dilakoni kok amen. Bocah ora karo-karuan. Jadi, tapi kan mesti ra siap kan? Lho soal kowe ngaji ini semangat yang golek ilmu nakalan, moh mikir karek ngrungokno.
Engko nek ora paham rekamane diunekno nek. Iki pecundang golek ilmu ngene iku golek ilmu pecundang. Golek ilmu tenan ya aku. Nek ora paham nganti nangis. Lho kula maca kitab ora paham nganti nangis. Nek utekku ora cukup, perangkatku ora cukup kula nganti salat hajat ya pangeran supaya paham. Kowe kan gak golek ilmu sing ringan. Carane yo ngrungokno. Maknani dhewe ra iso, maca dhewe golek sing ahli. Wes teko ning majelis. Gak iso ya dibaleni meneh. Nek gak paham wis alam ngono. Apa ya gue lucu-lucunan zaman akhir cukup lah gue cukup. Tapi ujine gak golek ilmu kang ngono iku. Apa ya mau pecinta utawa apa ya. Pokoke ya darane pecundang kok elek temen istilah wis. Pokoke ngono. Ya tadi eling-eling ya. Dadi Kanjeng Nabi nate rawuh teng masjid, posisi beliau masih berdiri, ada sekelompok sahabat yang berdoa, ada sekelompok yang diskusi halal. Itu ada di Muqaddimah Ihya ada, di Muqaddimah kitab Majmu' ada, di beberapa kitab hadis ada. Terus Nabi berdiri sempat ngendikan mereka itu berdoa kalau Allah berkehendak yang mengabulkan, kalau Allah tidak ya tidak mengabulkan. Tapi kalau ini diskusi ilmu dan itu pasti benar karena yang untung Islam juga. Ketika seseorang ngomong zina itu haram, zina itu merusak turunan, zina itu merusak tatanan sosial. Narkoba juga merusak tatanan sosial. Ada sekian generasi yang diantikan sama zina dan narkoba. Sementara dongo ngomong kepentingannya dhewe terus. Ya ora kelase wong dongo mbek wong mulang iku cara derajat ya ora kelase. Ngandel aku to bocah kandhanane kok angel. Wong mulang tuh orang yang berhasil mentakbihkan apa yang ditakbihkan Allah, menjelek-jelekkan sesuatu yang dijelek-jelekkan. Misalnya Allah nyifati zina bi, innahu kana fahisyah. Itu buruk sekali. Wa sa'asabilan dan merusak dalan keman. Merusak tatanan ya. Terus ya wong alim mau mulang, zina bahaya ya. Wong lali anak keluarga katut babon, wong nasabe gak jelas gara-gara katut babon. Narkoba yang ngono bahaya, wong dadi mabuk, kecelakaan, pembunuhan rata-rata sebabnya ini dia kampanye sesuatu yang dikampanyekan Allah. Sementara kayak mojok gayamu khusyuk. Gusti kula melarat buasen Gusti. Jare malaikat wis roh. Ngene paringi sugih Gusti. Coba itu egois ndak? Coba jawab saja. Itu egois ndak? Egois. Nah kalau ini dekne dongane ngene, Gusti saya ingin ini Islam itu kuat. Donga ngono ora nganti suwe, syaratnya kuat ngaji dulu. Paham apa syaratnya kuat? Ngaji akhirnya gabung sing ngaji. Paham ya mulane kula suwun ndonga iku ya sak kadare. Sak kadare iku maknane porsinya di bawah thalabul ilmu. Aja kok terus ra ndonga kowe sombong. Sekere ra ngalim ra tau wiridan tambah sombong meneh. Apa meneh tambah wis ra tau wiridan ngaramno wiridan malah lucu meneh. Wis ra tau wiridan ngaramno. Cuma ana untunge. Kenapa ndak wiridan? Kan menurut saya haram. Dadi rondo enteng ya wis. Tapi ya lucu wae. Wong eling pangeran ora oleh madzhab apa. Wong eling pangeran kok gak oleh kok aneh meneh malah. Madzhab ora sekedar salah tapi aneh. Wong eling pangeran kok gak. Nah aku kan gak nertibno wong eling pangeran. Carane eling kudu ditertibno. Gak cara gampang ngene, kowe eling Pak Jokowi utawa eling Pak SBY utawa eling Pak Harto. Terus mau eling ngene tok iku lucu gak? Misale aku eling mbek Pak Jokowi apa? Wong Solo. Iku Pak Jokowi ra bangga. Tapi nak mbok eling karena gawe tol, karena gawe bendungan sing dilingilah kan bangga. Mergo sing dilingi prestasinya. Misalnya Mustafa tak elingi, kowe eling Mustafa eling. Wonge wong nak ngaji kok ngarep wis tuwa nak ngaji turunan. Mangkel gak kowe? Mangkel. Kowe eling Rohene eling wonge gedut nak ngaji bapak murah pokoke guyu banter. Kan mangkel. Tapi nak dieling-eling dari sing apik, kowe eling Rohen. Wah iku minasabiqinal awalin. Kan keren oh Mustafa minasabiqinal awalin. Padha terus kerene apa misale Allah mbok eling-eling mau prestasi Allah iku nuruti kowe iku kepengin dibojo ayu, kepengin di omah apik. Allah kok bojak bakas. Cara bocah Jawane cara bahasa gaule bojak bakas barang-barang sing cemen apa? Makanya Allah itu kalau nyeritakan zatnya itu yang keren-keren. Aku sing gawe langit bumi gawe srengenge. Misal Allah sing gawe bojone Ruhin. Itu kan yo keren tapi kan terus gak gaul lah maksudnya. Paham tak maksudnya? Jadi eling pangeran aku kudu ditertibno, maksudnya dengan sifat sing keren.
Lah ya bayangane ngono, wong eling manusa wae, wong seneng nganggo sifat keren. Iku mulane disebut walillahil asmaul husna. Nek eling pangeran nganggo sifat-sifat sing agung. Walahul matsalul a'la fis samawat. Allah itu punya sifat-sifat sing al-a'la sing sangat luhur. Terus Allah mbok sifati mo. Kenapa ke sugih? Wah aku tahu. Iya aku ndonga terus ben sugih. Mulane dituruti pangeran di dunya akeh. Dunya iku barang sepele. Tapi nek kowe ngomong ngene, Indonesia itu negaranya tertib. Barokahnya masyarakat menjauhi perzinaan, menjauhi narkoba, dan itu karena didikan agama. Kan keren, Allah mbok sebut dalam konteks besar. Nah, orang alim tuh orang sing mentakbih apa yang ditakbihkan Allah. Iku Allah ketika sifati zina piye? Innahu kana fahisha, sangat buruk. Wasaan apa? Sabila. Pembunuhan juga gitu. Siapa yang membunuh orang mukmin yang tanpa hak maka diancam neraka gini-gini. Ya jelas ya kula suwun ya pokoke wong kudu seneng ilmu. Sak dhuwure seneng wiridan. Ya tetep wiridan kowe. Wis ngaji ora wiridan ora terus dadi apa. Dadi toreko lae sak ngisore ngaji. Tetep maksudnya ya toreko iku nganggo napa? Ngaji. Ora kok terus kula kepengin jenengan seneng kula mboten penting. Sampeyan seneng kula ora penting. Kula kepengine senengi pangeran, ra sampeyan senengi. Senengi malah ribet. Senengi amen sowan malah ngel-ngelu wong. Sowan Yayu pas ngaji tak kandhani, sowan Kiai nak ben barokah iku pas siji ya kiainya sudah milik publik, suasananya ngaji. Lah nek sowan maling terus suasanane keng jam pinten rawuhe. Sehat napa mboten? Gak sehat gak kelar rene aneh-aneh ngono. Mesti takokane iku barang-barang ra penting, napa? Nak kurang pegawai malah takok, "Tem mriko musim pundi? Musim napa nih? Musim tembako." Malah kadang takok, "Niki nembe musim napa? Musim hujan." Ngene kiai ini ape dudusan apa cerita rut. Mesti ra penting, pokoke tema-tema ra penting. Aneh-aneh. Lha kiai ujak bakas ngono iku. Serepet. Wong enak seneng kiai ya napa? Ngaji, liyane iku gak penting. Kecuali ya kadang-kadang. Kadang-kadang ya 10 tahun pisan niku kadang-kadang. Kok suwi temen Gus Ben suwi lah. Masih sering ngaji, liyane iku sak sepate wae apa? Adian sahabat Nabi kayak kenangannya gue ngaji. Ya sering ketemu Nabi tapi suasana sebenarnya agak sowan, itu yang salah paham orang. Sering ketemu Nabi sebenarnya suasananya ada sowan, ketemunya di masjid itu ya Nabi ngaji. Nabi kalau ngaji itu rileks. Ya gojlok-gojlokan rileks terus. Kadang ya dijak bodoni barang mbek sahabat-sahabat. Lho kula tak critani Nabi dijak bodoni sahabat ki nate. Tapi Nabi kan gak mungkin nglalosno bodoni. Tapi Nabi nek ana sahabat sing bodoni ya biyen ora Nabi kan ya rada salah pantes wong ora Nabi. Dadi Nabi nanti cerita Dajjal. Sok ben wong kelaparan kabeh ning akhir zaman. Kelaparan kabeh. Kabeh butuh mangan, kelaparan, kehausan dari Nabi. Wis bahayane akhir zaman. Ya ono sahabat sing astagfirullah gawat itu. Pas iku Dajjal teko. Iki jare Kanjeng Nabi itu dawuhe Nabi. Dajjal teko bawa roti sama minuman. Wis betapa menariknya dalam keadaan seperti itu. Nah, kue gelem minumane Dajjal, gelem rotine Dajjal, neraka. Karena apa yang dikatakan Dajjal neraka adalah swarga, nek dikatakan swarga adalah dadi Dajjal iku nggawa neraka mek swarga. Sebab piye carane karo sak takok. Wong ngono takok. Lah kowe Dajjal tapi kok takok. Kecuali ke putune takok. Lah carane nggawa piye? Lho kuwi putune tapi kok tertarik bakas apa? Dajjal. Ketoke kok kangen men takok. Wes akhire sahabat do nangis kan. Nabi ku ya rileks, tenang ae. Nak Dajjal teko, iki dawuh Nabi kula apal hadise. Nak Dajjal teko kok aku ijek urip, aku ijek sugeng. Fa ana hajiju. Aku sing lawan Dajjal. Kowe tenang ae. Iku jenenge pemimpin sedaya. Tenang ae. Nak Dajjal teko, aku ijek sugeng, aku sing lawan. Kowe kan gak level wis. Nah aku wis gak ono. Fawau khalifati angkum. Allah engko sing ngurusi Dajjal. Ono sahabat kok nguri, ya rada bedu sahabat. Ya Rasulullah. Mbok ngeten mawon. Maksudnya mbok ngeten mawon dineku. Kalau tak mangan rotine Dajjal. Gue tak obe, tapi aku tetep iman. Bariku tak bodoni. Wong Dajjal mawon. Maksudnya wong Dajjal mawon. Modoni Dajjal kan mboten dosa. Tapi akhirnya guyu. Nabi udah dicerita kiamat wis dahsyat ngono. Gara-gara selingan mau. Jadi sudi Nabi.
Mesti iku nak dalam keadaane si sahabat ini wis mikir ad-darurat tubihul mahdurat. Dadi mantek kok apa kok ida usul fikih mantek. Ngeten. Niku kelaparan banget tapi kelaparan banget ngeten mawon. Kula nak dirayu dajjal sing mangan kudu kan syaratnya mangan kan pakete kudu kafir, ngafiri Allah, iman mbek. Kula tak muni yo, tapi kula bodoh nih. Wong dajjal mawon. Guyu akhirnya Nabi. Itu cara Jawa sono-ono ae kowe. Jadi jangan kira Nabi itu terus wong sowan itu mboten, maksudnya itu ya sering ketemu tapi tidak sowan karena Nabi memang miliknya umat. Jadi kalau ketemu ya di Sufah itu teras masjid. Kadang Nabi hanya ngendikan Abu Bakar sama Umar, terus sahabat do cerita macam-macam zaman jahiliyah. Zaman jahiliyah itu nah cerita lucu-lucu kan. Kowe yang dhisik sing ngeflek nganti nuatku ngono. Oh ora aku kowe ono sing marah-marahi. Wah terus fayak khuduna fi amril jahiliyah fayat hakun. Mereka cerita zaman jahiliyah kemudian mereka tertawa. Terus Nabi wayat hakum mimayat hakun. Nabi akhirnya ikut tertawa. Ya rileks gitu. Jadi orang kok terus sowan ning daleme Nabi ganggu suasana keluarga, istri, anak itu ndak. Ketemunya di Sufah itu di teras itu. Jadi akhirnya Nabi ketika di dalam benar-benar terjaga privat di dalam. Makanya la tadkhulu buyutan Nabi illa ayu dzanalakum. Jangan sowan Nabi kecuali dapat izin. Karena kalau sudah di dalam itu milik keluarga. Tapi kalau keluar beliau milik publik. Mungkin disebut walau annahum sabaru hatta takhruja ilaihim lakana khairal lahum. Mereka sabar menunggu Nabi keluar, terus Nabi keluar di teras masjid. Ya sudah, kalau sudah di teras masjid berarti milik publik. Terus mereka tanya-tanya, diskusi. Terus Nabi ya guyon, santai. Termasuk ketika cerita Dajjal mau dinyang. Kalau keadaannya seperti itu ya Rasulullah, kenapa kita tidak makan saja dulu? Bariku Dajjal tak bodoh nih, tak hapusi. Kan ngapusi Dajjal Nabi. Nah, akhirnya difekihkan, piye hukumi ngapusi Dajjal. Jadi ya riang, jadi dhisik ku ya riang yo rileks. Ya karena tadi ya Pak. Ya karena tadi memang kesalahan sahabat itu ya rileks. Tapi saya ulang lagi itu di Sufah, bukan di dalam. Di mana? Di Sufah. Di Sufah itu teras masjid. Itu Nabi kalau sudah di situ rileks sekali karena ya sampai macam-macam sampai pertama di syariatno celono, ngerti gak celono? Sarawil itu celono, itu gara-gara itu. Nabi bening masjid itu kadang sahabat keturun terus yufdi farjahu ila sama. Senabi itu kok cung katokan cung Nabi Ibrahim. Nak posisi turu aja ngene-ngene sing yufdi farjahu ila sama. Ya tentu kowe ora usah bayangno Nabi roh ya ora. Nabi ku ya ora pirsa detail tapi ngerti arahe. Tentu Nabi tidak pirsa itu. Maksudnya tidak pirsa auratul rajul enggak pirsa tapi tahu kelakuan ngono iku akan menjadikan yufdi farjahu ila sama. Terus Nabi ngedikan misalnya layat taki wahadum kada layanum wahadum kada. Akhirnya semenjak itu disyariatkan celana besar-besaran sampai Nabi ngedikan sarawil itu libasu abikum Ibrahim karena pertama penemu celana itu Nabi siapa? Ibrahim kalau dalam khazanah Islam. Makanya terus ada wong Arab itu ya jubahan, ya sarungan bariku ijek celana. Terus adanya kiai-kiai kuno juga pakai apa? Celana. Maksudnya nyuwun saya mboten sempak ya memang celana. Jadi lebih lebih astar ya, lebih yang ditutupi lebih banyak. Jadi Nabi itu rileks. Lagi-lagi itu menguntungkan Islam. Bakas aurat menguntungkan Islam, bakas halalnya nikah menguntungkan Islam, bakas ngeritik zina menguntungkan Islam. Sementara orang berdoa orientasinya dirinya tentu baik ya, tentu baik. Kalau baiknya sih baik, tapi enggak kelasnya dibanding yang mengajarkan halal haram ya tentu baik tapi ndak kelasnya seorang tidak kelasnya dibanding sing ngendikan apa halal haram. Kan terbuk simpolo dhewe. Donga ora penting, cangkemmu sing ngomong ngono sapa bocah kok. Bocah kok angel temen benerno kowe. Angel nerangno wong bidol kok angel. Senengane nyimpul, ngaji ra paham kok. Amit-amit tenan saiki. Ya tapi resiko dadi tokoh wong do nyimpal aku kadang bingung aku sing duwe narasumber ra paham ngono kok terus do nyimpul paham. Ada bingung. Tapi swakana amruhe kodarom medur pangeran kersane ngono wis. Serepot-repot. Habis ben ngono sing rame-rame dunya. Lu ngaji kok ora paham tapi senengane apa? Nah, misalnya terus jadi doa itu enggak penting, yang penting ngaji.
Kowe ngaji ora paham. Wis ora usah simpul, wis pokoke mau ngaji mau rungokno. Mau nek ora paham setel meneh. Wis ngono ae bar iku ya wis, ora usah nyimpul wis bar wis. Ribet mari. Ya oke milih ya dadi eling-eling ya karena kelebihannya orang menerangkan halal haram tadi dia ngomong atau mengkampanyakan apa yang menjadi keinginan Islam. Keinginan Islam itu tentu apa? Ingkarul mungkar, mengingkari barang yang seharusnya diingkari dan melakukan satu kebaikan dan itu hanya bisa dijelaskan dengan ilmu. Misalnya barokahnya nikah. Orang jelas anaknya siapa sehingga yang berkewajiban nafkahi siapa? Barokahnya nikah, ini istrinya siapa? Yang wajib menafkahi siapa jelas. Tapi kalau zina, ini anaknya siapa? Gak jelas. Istrinya siapa? Maka terjadi kekacauan sosial. Akhirnya Islam itu bangga be wong alim perkara nih. Dia yang bisa menjelaskan hikmahnya Islam mengharamkan zina, mensyariatkan nikah. Lah nek wong donga kan gak terus mojok Gusti kula nyuwun bojo ayu. Terus kan bojo ayu ku piye? Kan sing untung kowe tok umpama disembadani pangeran sing untung kan untungnya Islam apa? Beda dengan penjelasan pentingnya nikah, haramnya sifah atau haramnya terus kowe nerangno, barokahnya nikah. Zainab milik siapa jelas, Sri milik siapa jelas, anaknya anak siapa jelas, kewajiban nafkahnya kepada siapa? Coba kalau perzinaan, anaknya siapa enggak jelas, wong sing urun akeh. Iki anake sapa ya? Nak delok kriting anak iki tapi didelok iki kan dadi bingung. Kok kriting tapi mripate kok mirip iki, tapi nak irunge kok mirip iki. Apa hasil kombinasi? Wah, bingung. Iku ahli DNA we bingung kan pusing. Orang kok nek lahir sing tanggung jawab kelahirane iku sapa? Jadi zina iku ruwet. Lha iku sing nerangno ya sing ngaji. Sing sitok men egois bakas dirinya ya ora kelas dong ya. Awas kena mbok simpul to. Cara Gus Pak donga ora penting mbahmu sing ngomong ngono wis apa. Coba senengane hok. Akan ke grup apa mah. Repot. Angel nerangno kowe Bang. Muga disepuro pangeran. Gak disepuro ora apa-apa, kelakuan ngono ora paling. Mun wae terusno ya. Soale ngaji nggih, pokoke nomor 1 napa? Ngaji. Piye ngaji ku dadekno ilmu. Ilmu iku pertama sing disebut Allah ketika nurono surat Iqra. Allah nu pas nurono surat Iqra mboten bakas donga, mboten kan nomor. Dibakas ilmu. Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq khalaqal insana min 'alaq. Baca itu menjadikan tahu. Dan ketika Allah mengenalkan sifatnya, sifat yang pertama dikenalkan diantaranya apa? Allamal insana malam ya'lam. Jadi Allah itu mensifati dirinya apa? Mengertikan manusia sesuatu yang manusia tidak ngerti. Jadi hubungan Allah dengan manusia pertama apa? Hubungan ilmu. Dari tidak tahu ditaukan. Jadi ora ono niku surat Iqra pertama aja bawah doa ibadi ora ono iku nomor sekian. Yang pertama dikenal apa? Allamal insana malam ya alam. Allah adalah zat yang mengertikan manusia apa yang manusia tidak ngerti. Jadi gamane hubungannya Allah dan hambanya pertama juga urusan ilmu. Ya pertama juga urusan apa? Ilmu. Mane ngaji seguaya lah ngaji. Nggo kitab, nggo pulpen, nggo rekaman. Wah itu sudah sesuai perangkat ilmu. Kudune kowe wis ngalim. Kurang apa nih? Kitab gowo. Pulpen mbok go rekaman. Ngaji mbek wong alim. Kurang apa nih? Enggak ada masalah dalam sehnya. Berarti masalah ada pada siapa coba? Loh, umumnya kiai itu kan kadang masalah dengan gurunya. Ini kan tidak ada masalah. Sopo sing ora roh Mbah Mun aku murid Mbah Mun. Sopo sing ora roh Ki Nur Salih roh kabeh. Kan tidak ada masalah dengan sehnya. Ini masalahnya dengan siapa? Nah aku ini masalahnya pada saya Gus. Berarti ke catawaduk tenan kabeh tenan. Soale sing salah aku. Tapi gak ketok ora ketok. Tapi perangkat golek ilmu kowe wis cukup wis go kitab, go pulpen, go rekam. Kurang apane aja. Kok nganti ra paham kurang apane aja. Kitab yo karangane wong top tenan. Saya ndak pernah ngajar kitab yo ngabal-abal. Kitab sapa sing ora ora Ibnu Hajar Al-Asqalani niku gurune Syekh Zakaria Al-Ansori. Dadi murite dekne dadi Syekhul Islam. Dadi Syekhul Islam ning dunia fikih jenenge Syekh Zakaria. Iku gurune jenenge Ibnu Hajar Al-Asqalani sing nyarai Bukhari. Sing ngarang kitab sing tak waca iki.
Kurang keren ya. Ngaji kitab sapa? Ibnu Hajar Al Asqalani. Wong di wong pleret wong diraro. Pleret beduan ya ora roh. Al Asqalani ngono. Asqalani daerah Al Ardhil Muqaddasah, daerah Palestina. Tapi uripe teng Mesir. Nggih nate teng Mekah teng Madinah. Wis kurang apane, Cek? Jalalain dikarang Imam Suyuti, masuk Mujaddid di akhir abad 9 Imam Jalaluddin. Kitab Jalalain itu digo disertasi doktor nang endi-endi. Di sing iso Jalalain iku mesti gelare doktor tafsir. Kuwi butino nggawa ngalor ngidul. Golek gon kok ngarep. Kurang apa nih jajal. Ya mau wis go Jalalain, cek go pulpen rekaman. Mestine pinter kowe mbok ulama dhisik. Ulama dhisik kan gak gawa rekaman. Berarti kalah sak kelas apa? Ulama dhisik nak ngaji gak gawa apa? Kudune pinter kowe. Kok iso pinter ulama dhisik sebab apa? Mergo wong dhisik gak tau gawe grup. Oh, nah. Ngaji ra paham. Ngaji kok amen. Nggih, masyaallah ya Allah, samit amin. Men kenalan wis. Serabo apa zaman akhir wis. Arasane silaturahim. Mempererat tali apa? Repot. Ya sing jelas iku kula kulinakno nggih aja disimpulno. Mergo kesimpulan itu subjektif. Jadi misalnya gini ya, beda ya. Saya itu sangat mencintai, bukan sekedar mencintai, sangat mencintai guru-guru kita. Ya, saya ini rungokno tenan ya. Saya sangat mencintai guru-guru kita, ya utamanya guru-guru kita kayak Mas saya Sarang, Mas saya, ya semuanya semua Mas saya termasuk Lirboyo, Peloso, Sidogiri, semuanya Kudus, Kajen, Krapyak, semuanya kita mencintai, menghormati. Juga sangat mencintai NU, saya juga mencintai Muhammadiyah, semuanya kita cintai. Cuma kadang-kadang kita mau tidak mau harus beda. Beda satu bawaan pemikiran, kadang bawaan zaman. Nah karena beda itu kita ngeritik. Tapi ngeritik kan sebetulnya di hal itu saja, apa? Di hal. Kemudian orang menyimpulkan ngiranya dalam semua hal. Sehingga ulama mulai dulu mana tidak terima bahak. Hadisnya Nabi butuh penjelasan. Karena Nabi nak duko itu kadang ngendikan laisa minna. Tidak termasuk golonganku orang yang pernah menipu. Lah itu kalau begitu betul kan tidak ada umatnya Rasulullah SAW. Kowe gak sekedar pernah menipu, rezekimu kok bodoh nih. Orang terima sekedar pernah, rezekimu kok bodoh nih. Kowe kok laisa minnane entek ngamek. Tapi zaman itu ulama sudah mentakwil laisa minna min fitil kal khoslah di sisi itu. Apa? Di sisi itu. Misalnya kita beda dengan Wahabi, saya sering kritik Wahabi, tapi dalam hal yang saya kritik saja, dalam hal yang lain kita setuju. Misalnya tradisi mereka menghormati sahabat, kita setuju. Tradisi mereka merumah Masjid Haram, kita setuju. Tradisi mereka menghafal Quran, kita setuju. Tapi ada tradisi yang kita tidak setuju. Misalnya mereka sering enggak pati hormat sama ma'athirun nubuwah, tempat-tempat bersejarah. Jadi jangan kira kita, jadi kalau kita ngeritik ya di hal yang kita kritik saja. Itu pun karena kadang bawaan zaman, bawaan versi, bawaan tradisi. Terus kamu simpulkan. Misalnya kamu simpulkan, Gus Bak benci Wahabi ya enggak juga. Dalam hal yang kita tidak cocok. Yang kita cocok ya cocok kayak tadi misalnya. Sayyid Muhammad tuh kalau ngarang kitab, meskipun beliau beda dengan Wahabi, kalau muji ya biasa. Dalam hal yang sama. Apa? Dalam hal yang sama. Karena mereka bermanfaat. Ya misalnya nyuwun sewu misalnya pengajian umum saya juga suka dari segi syiar, dari segi apa? Syiar. Tapi ada hal-hal yang memaksakan itu mesti saya kritik. Wong karuan kiai cilik ning desa kok pengen pengajian akbar. Akhirnya panitiane door to door 2 wulan sedurunge pengajian. Angger wong ditari. Tapi kalau sudah levelnya memang pondok besar, buatnya besar, keuangannya besar itu kan memang enggak berat. Tapi kalau yang desa-desa sampai pengajian gede, 2 wulan apa 3 wulan? Oleh door to door itu. Nganti agar wong dijaluki napa? Sebab. Padahal kampung situ enggak butuh pengajian besar karena wong butuhe jek mabadi fikih. Lah lha opo ngundang kiai level apa? Nasional. Tapi karena panitianya yang angkuh. Ya seperti ini harus dikritik, tapi bukan berarti kita membenci karena ya ada sisi baiknya. Misalnya nah nyimpulkan rezekinya gitu. Misalnya ada orang alim soleh ketemu wong ayu di jalan tanya, saking pundi mbak, saking mriki.
Sebetulnya ini murni hakul jar karena tetangganya dia takok. Berarti muamalahnya hakul. Terus wong alime ya terbatas. Oleh delok ora kok ngarep ngisor nganti dhuwur sak kadare. Terus bareng Ruhin roh, oh nak ngono jagoan mbek wong ayu ku oleh. Wong aku tahu ketemu wong alim ya jagungan mbek wong ayu. Nah itu jenenge kesimpulan. Kan terus sak karepe dhewe jenenge nyimpulno iku sak karepe. Jadi saya ulang lagi ya ini sebagai napa kita niru Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wong mukmin kabeh kudu salimus sadri napa salimus terus selamat dadane. Kula hormat sama semua orang se-Indonesia yang memberi kontribusi pada agama ini saya hormat. Cuma bawaan kita beda itu dalam hal itu apa dalam hal itu. Ya misalnya gini nyuwun sewu misalnya saya dengan tokoh-tokoh besar itu yang saya sebut itu saya hormati sini. Dengan tokoh yang kita mungkin cara zahir beda kita hormat. Cuma mau ndak mau mang kita kadang ngeritik, tapi itu bukan bawaan kebencian, bawaan tadi kondisi, napa? Misalnya gini nyon sewu ya. Saya tetap menghormati semua siapa saja memberi kontribusi pada agama ini. Baik yang terkenal maupun tidak, yang tersembunyikan namanya maupun tidak. Saya sampai sekarang masih punya adat sowan kiai-kiai yang enggak terkenal tapi memberi kontribusi pada agama ini. Saya hormat. Tapi yang tidak terkenal juga punya sisi negatif sebetulnya. Karena orang enggak bisa mengakses karena enggak. Yang terkenal punya sisi positif yaitu syiar. Tapi resikonya biasanya terkontinu, terrutinkan hanya ngomong-ngomong ketika ada acara besar. Tapi hariannya kurang bagus biasanya karena fokus apa? Ya fokus kebesaran tadi. Kalau yang kecil biasanya hariannya bagus, bikin madrasah, bikin diniyah, tapi nggak mudah diakses karena nggak terkenal. Yaitu bawaan manusia plus Sallallahu Alaihi Wasallam didikan Kanjeng Nabi. Saya hormat sama tokoh saya termasuk tokoh negara. Saya hormat siapa saja karena tetap menjaga kestabilan menjaga apa? Meskipun dalam banyak hal kita beda. Ya kadang beda itu kadang kita ngeritik. Itu bawaan ulama dulu Zakaria Al-Ansori itu ya ora cocok mbek Imam Suyuti. Imam Suyuti ora cocok mbek Imam Sakhawi. Nek ketemu mbok takok mbok. Ya ulama dulu biasa satu kurun itu saling enggak bertanya karena fokus ke dunia masing-masing. Misalnya tradisi kita kalau ngaji Quran itu ya yang ditanyakan sanadnya dulu. Tradisi mereka tajwidnya dulu misalnya atau tradisi mereka itu makna dulu. Kita tidak tahu. Misalnya tradisi di India. Tradisi di India itu anak kecil itu kalau ngaji bersamaan dengan maknanya. Meskipun kecil. Di dalam sisi itu bagus India. Tapi Indonesia enggak. Indonesia lebih suka makhrajnya dulu. Yang tentang fikihnya ada paket lain, ada paket. Terus kalau tradisi keluarga saya, meskipun keluarga Quran itu anak kecil ya enggak disuruh ngapalkan Quran. Bapak saya enggak pernah nyuruh saya ngapalkan Quran, tapi setelah bisa baca kitab, ya baru disuruh ngapalkan. Ada yang enggak, yang ngapalkan dulu biar apa? Otaknya masih jernih katanya. Ya macam-macam, semuanya baik. Dan kita saling kritik. Ngeritik karena tadi nak cacilik langsung ngapal lo kadang najis gak roh sopan santun yang fatalnya lagi kadang akidah Ahlussunnah wal Jamaah gak ngerti jadi ada lucu kan akhirnya hafal Quran tapi akidahnya tidak Ahlussunnah karena gak pernah dikenalkan Ahlussunnah. Tapi sisi baiknya karena masih kecil gampang apa hafal kemudian orang tuanya niat benahin akidah Ahlussunnah. Ada yang sebaliknya dibelajarkan Ahlussunnah dulu baru ngapalkan. Mungkin sisi negatifnya mungkin deh. Nek isu teke tuwek-tuwek ngene iki kan. Kowe gelem mesti ngapal Quran setor wae aku. Nek rawat ini di akhir wal asri. Amma yatasa alun anin nahbail azim wa apa. Innalil muttaqin. Lalu sering nampa setoran wong tuwek-tuwek lucu-lucu. Wong tuwek-tuwek sing ben mati husnul khotimah kadang Gus kula wis tuwek tapi kepen setor Quran mbek jenengan. Tahu tak turuti. Rata-rata rong juz wis nyerah. Dereng enten sing langkai 2 juz. Kadang yang nyerahi wis setruk, kadang yang mati macam-macam lah. Apa ya teke wong tuwek iku beda ya. Padahal maca. Tapi saking gelam jare piye. Dadine lafate ku aneh. Mau menaik maca fam bajasat fanjat bulan wasama idatil khubuk diwaca khibuk mbah aduh sebah lereni mbah teman pusing kula Mas
Dadi duwe khayal dhewe apa? Ya seorang lagi ya kita tetap niru keinginan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wong mukmin ku salimus sadri napa? Salimus sadri. Sehingga niki tenan kula maklumatkan. Kula niku hormat. Siapa saja yang memberi kontribusi pada agama ini saya hormat. Tapi kalau ngeritik bukan berarti kebencian karena tadi ada sisi yang kita harus ngomong untuk menjaga kestabilan jalannya hadhis syariah. Misalnya saya dengan Pak Yusuf Mansur hormat. Saya dengan siapa saja teman. Dengan Ustadz Abdul Somad, dengan UAS, saya hormat. Tapi ada sisi yang kita harus ngomong karena banyak ustadz yang enggak terkenal tapi juga ikut memberi kontribusi agama ini. Makanya saya ngikuti yang tidak terkenal ini tak hormati, tapi semuanya kita hormati dari segi syiar memberi kontribusi. Kalau yang sedang tidak cocok ya dalam hal itu saja. Fitilkal khoslah. Ingat-ingat apa? Fitilkal khoslah. Tapi jangan semuanya ndak. Kita semua dididik Rasulullah salimus sadri apa? Salimus sadri. Begitu juga saya dulu dengan siapa saja. Asal tadi semuanya itu demi niru Rasulullah sallallahu alaihi wasallam salimus sadri. Napa? Salimus sadri. Fal mukmin salimus sadri. Kita dalam hal misalnya masyarakat senang saya berlebihan, misalnya orang Jawa Timur, saya suka dari segi senangnya Kiai. Tapi saya juga sering kritik orang Jawa Timur. Meskipun yang senang saya lah. Ojo berlebihan. Karena kalau berlebihan senang Kiai terus sering sowan. Kadang anggaran gue belanja digo sowan. Sebenarnya saya bukan ngeritik sowannya, sehingga anggaran belanja disalamno template itu terus aku hukumnya iku piye. Nah, kadang ngene tak takoki kan sowan aku rombongan bis tak takoki. Lho lari-lari mboten sekolah, mboten napa-napa Gus, yang penting sowan kiai. Lah bocah kok diajari. Lah ngono iku rombongane kadang 3 dino, berarti borote, Bro. 3 dino. Jadi saya ngeritiknya itu dalam hal itu saja, tapi mahabbahnya kita seneng, tapi kaifiahnya kadang enggak cocok. Ini perlu dicatat. Jadi hanya seperti itu. Kayak kalau jenengan ini seneng ngaji ya seneng, tapi tetap sama tak kritik. Karena tadi wis gawa 3 perangkat kok gak paham. Wah, aneh wis gawa kitab, gawa pulpen, gawa rekaman. Ini kan sudah mengalahkan ulama dulu. Karena ulama dulu ndak bawa rekaman. Tapi kok ilmunya jauh ini ada apa ya? Ya dadi kula suwun kita benana wa benal mukminin kudu aja ana khil wala taj'al fi qulubina ghillal lil ladzina amanu. Kula hormat sama semua tokoh-tokoh hormat. Kula sama acara-acara besar ge kula hormat. Cuma tetap kita sebagai ahlul ilm mengingatkan ada orang yang berjuang tuh enggak terkenal, ada orang yang berjuang enggak dapat apa-apa. Kita harus ngomong supaya orang ini juga diapresiasi. Tapi yang syiar ya kita hormati karena agama ini butuh syiar. Terus saya sama tokoh-tokoh DPR itu ya akrab. Ya banyak yang saya sering ketemu saya ngaji. Tapi dalam hal yang kita tidak cocok yang ngeritik. Mereka mungkin yang ngeritik kita enggak apa-apa tapi hormat. Jadi eling-eling ya. Ini dawuh saya Imam Sa'roni. Saya nerangkan dalam konteks ilmu. Ini dawuh Imam Sa'roni. Kalau Nabi ngendikan laisa minna efitilkal khoslah. Bukan berarti dia menjadi murtad karena laisa. Nah, kalau makna sebenarnya kan laisa minna orang itu menjadi murtad. Ora termasuk golonganku wong sing tahu bodoh nih. Mau sekedar pernah itu tidak termasuk golonganku. Lah nek iku tenan maknane hakikat sing umat Nabi sapa? Semuanya pernah bodoh nih Pak sering? Sering. Kadang rezekinya ya dari ya nyuwun sewu koyo kebanyakan maklar itu rezekinya dari apa? Gak bodoh nih kira-kira payu gak? Misalnya kayak jujur, maklaran tanah ning Kulon Progo sampai tinggu bendara apa? Apa melak apa? Abu Baten itu? Kulon Progo. Pak, tanahnya tak tuku, lah didamel nopo? Weh, kalau damel pertanian untuk pergi prospek. Padahal niatnya itu, iki apa dadi apa? Bendara. Dituku rega murah. Misalnya tuh mendingin, mungkin jengban dadi bandara Pak. Mung jengban regane larang, mumpun dereng larang kalau tak tubas Pak. Gelem ta ora wong iku. Misale jujur ngono. Sale ana wong sponsor umroh. Ayo umroh ning Rasulullah. Ben aku sugih, mergo nek ana umroh aku sugih. Gak payu umroh. Tapi nek muni ngene, wong kudu kangen Nabi, kangen Ka'bah. Wong ora kangen Nabi Ka'bah. Carane kangen yo umroh. Mandidi, sing jujur mbek sing rapati jujur. Enggak jawab bae kira-kira ae. Mandidi.
Mantidi. Lah iku misale terus hadis laisa minna iku maknane apa? Tahqiq kabeh. Jadi saya ulang lagi ya, jadi Jokulino nyimpulkan karena nyimpulkan itu resiko. Karena tadi konteks fikih itu jelimet konteks fikih itu tadi misalnya ada orang alim soleh ketemu perempuan cantik. Bawaan tonggo takok. Ini kan sebetulnya memang termasuk istisna dimaklumi. Nak ketemu faktor tonggo, faktor belajar, faktor berobat kan nadzarul ajnabi ilal ajnabiyah pengecualiannya kan apa? Muamalat, berobat, syahadah, ya ada beberapa lah. Tapi terus nyimpul loh, oh ternyata jagoan mbek wong ayu iku oleh. Dan justru wong alim nyaman nak jagongan mbek wong ayu di depan umum. Nak wong ra alim kan malah seneng nak dhewean malah keliru dul. Kowe nak duwe tangga ayu ajane malah lumayan jagongan di depan umum dul. Mergo Nabi malah pantangane layak luwan narojulun bimroaten ora. Ojo ning ngatang dalan Pak konangan wong. Ya malah sing apik sing di depan umum. Mergo orang arah macem. Ayo ke jagungan mbek wong ayu ning perapatan di depan umum ambek dhewean berduaan ambek ndi? Gak usah takok apik elek ndi. Musa-musa wong salah paham iki repot. Elek sing dhewean, malah apik sing umum. Mergo Nabi pantangane layak luwan narojulun bimroate. Dong ya. Apik ndi? Elek ndi? Ya kan ya sok nak ketemu dajjal bodoh iki apa? Rotine apa? Rotine entekno terus ombene entekno terus nak kon kafir. Grah ngono. Ternak muni. Lha iki rotiku kadung mbok pangan, rotine pangeran. Bocah ora tau ngaji tauhid ngono. Ya jadi saya ulang lagi ya, jadi kita sama semua yang memberi kontribusi pada agama ini kita hormat. Cek terkenal, cek ora terkenal. Tapi dalam hal yang kita tidak cocok kita harus ngeritik. Tapi jangan kebencian. Saya ulang lagi jangan. Karena kalau nggak ada ngeritik repot. Kayak tadi, saya yang ketermaksa ngeritik wiridan. Mana ada orang soleh ngeritik wiridan? Tapi harus saya ingatkan sebagian wong eling pangeran itu sebenarnya eling nafsunya dia ngajukan proposal kepada Allah. Gayanya wiridan tapi sebenarnya ya itu tuh. Lah nek dekne seneng Allah tenan dijak bakas halal haram kan suka. Mergo iku ketentuane Allah Subhanahu. Malah kadang mending ngene, ngaji halal haram ora penting, sementing ndonga. Mergo ndonga mukhul ibadah. Mendarane ngaji ra penting kok sarap, ngaji kok ora penting. Jadi karena sama-sama berlebihan ini kita sebagai orang alim harus ngomong. Akhirnya kita proporsional, yo ndonga iku sak kadare tetep di bawah ilmu. Saya ulang lagi di bawah ilmu. Jadi ngamane ndonga bar salat wapalane akeh. Bareng takoki rukune salat sak kiai takoki. Kowe bar salat wiridamu akeh, bareng takoki rukune salat piro? Mikir, tak warai 17. Ana sing darani 14, sing ilang apa? Mikir meneh. Padahal bar salat wiridane ya dadi sing ngitung piro hen 13 iku menjadikan tumakninah 4 sebagai paket cita. Dadi rukuk maat tumaknina, sujud tumaknina. Lah yang satu ngitung tumaknina itu menjadi rukun sendiri, maka ditambah 4 menjadi 17. Terus ada ulama mengatakan 18 karena mewajibkan niatul khurud minas sholat. Jadi sebelum assalamualaikum niat keluar dari sholat, karena takutnya kalau nggak niat keluar dari sholat dia apa kenalan mbek pinggire. Assalamualaikum jenengan namine sinten kan repot. Ya ada lah mereka. Lho iso wae saking ya kuwatire gawe grup. Jadi saking sering ini kenalan muni assalamualaikum niate iku. Adalah ada ulama mengatakan karena ketika takbir itu niatnya masuk sholat, maka ketika salam juga niatnya keluar dari sholat. Karena biar fair, karena ketika takbir niat masuk sholat. Karena kenapa? Yang bisa membedakan kalimat-kalimat thayyibah dengan yang lain adalah niat. Coba kita kaget sama orang, Allahu Akbar, wah Merapi saiki metu apa gimbale. Kita kaget apa-apa ya bilang Allahu Akbar. Supaya membedakan kalimat Allahu Akbar untuk takjub, untuk kagum
dengan sholat maka Allahu Akbar diniati. Begitu juga salam ini menjadi kalimat adat untuk kenalan gawe grup. Paham ya? Nara niat khawatir niat kenalan, maka harus niat. Paham ya? Alhamdulillahi mil al-mizan wa muntal ilm wa mablaghur ridha wa zinatul ars. Alhamdulillahi mil al-mizan wa muntal ilm wa mablaghur ridha wa zinatul ars. Alhamdulillahi mil al-mizan wa muntal ilm wa mablaghur ridha wa zinatul ars. Alhamdulillahi mil al-mizan wa muntal ilm wa mablaghur ridha wa zinatul ars. Alhamdulillahi mil al-mizan wa muntal ilm wa mablaghur ridha wa zinatul ars. Alhamdulillahi mil al-mizan wa muntal ilm wa mablaghur ridha wa zinatul ars. Alhamdulillahi mil al-mizan wa muntal ilm wa mablaghur ridha wa zinatul ars.